kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astasfi min kulli da'i wa nuruhu dalilu li qalbi 'inda jahli wa khairati fa ya rabbi mati'ni bi sirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqallati. Firman Allah dahulu tak bosan didengarkan, membersihkan niat dan ucapan dan tindakan. Saya sembuh setiap penyakit dan cahayanya, petunjuk hati saya, bodoh dan bingung saya, sebab rahasia hurufnya senangkan saya, terangi hati saya, telinga mata saya. Monggo sareng-sareng ngaos Adabul Alim wa Muta'alim halaman 9. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa syarsan ila ta'rif hadha al-kitab Syekh Hashim Ash'ari lahum al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, sifate Allah, Ar-Rahmani, zat kang welas ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimi, tur zat kang welas ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah, sifate Allah Rabbil alamina kang mangirani wong alam kabeh, wa sholatuhu lan utawi tambahi rahmat ta'zimi Allah, wa salamuhu lan tambahi keselamatane Allah iku ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad, asyrafil mursalina kang luwih mulyane pira-pira wong kang diutus, wa khatamin nabiyina lan pungkasane para nabi kabeh, wa ala alihi lan iku ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad at-thayyibina kang bagus kabeh, wa ashabihi lan iku pira-pira sahabate Kanjeng Nabi at-thahirina kang suci kabeh, ajma'ina hale sekabehane. Amma ba'du, anapun utawi sause kang disebut, faqad ruwiya
mongko teman-teman den riwayataken an Aisyah radhiyallahu anha saking Aisyah radhiyallahu anha radhiya muga-muga ngridhoni sapa Allah anha saking Aisyah Allahumma amin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saking Rasul sallallahu alaihi wasallam salam muga-muga paring rahmat takdim sapa Allah alaihi ing atase Rasul wasallama lan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ing Rasul. Kala dawuh sapa Rasul rupane dawuh hakul waladi ala walidihi. Hakul waladi utawi hak-hake anak ala walidihi ing atase wong tuwane walad. Apa haknya? Iku ayuh sina yen to bagusi sapa walad iku ayuh sina yen to bagusi sapa walid ismahu ing namane walad. Yang pertama itu adalah memberi nama yang bagus. Yang kedua wa yuhsina lan bagusi sapa walid orang tua marzi'ahu ing wadon kang nyusoni walad. Yang kedua itu adalah bersikap bagus kepada perempuan yang sudah memberikan air susunya kepada anaknya orang tua itu. Yang ketiga wa yuhsina lan bagusi sapa walid adabahu ing tata kramane walad. Yang ketiga itu membaguskan jadi orang tua itu memberikan sikap-sikap yang bagus terkait adab atau tata keramanya anak. Jadi yang mendidik itu ya orang tua, makanya betul madrasatul ula yaitu ya orang tua. Selanjutnya wa Ibnu Sirin lan saking Ibnu Sirin radhiyallahu anhu radhiyallahu ridhoni sapa Allah anhu saking Ibnu Sirin Allahumma amin. Kala ngendika sapa Ibnu Sirin kanu ana sapa sahabat lan tabiin iku ya ta'allamuna padha belajar sapa sahabat lan tabiin belajar ing apa al-huda golek pituduh kama ya ta'allamuna kaya olehe agawe utawa nglakoni sapa sahabat lan tabiin nglakoni ing apa al-ilma ing golek ilmu. Wa 'anil Hasanil Bishri radhiyallahu anhu wa 'anil Hasanil Bishri lan saking Hasan Bishri radhiyallahu ridhoni sapa Allah anhu saking Hasan Bishri Allahumma amin. Kala ngendika sapa Hasan Bishri ingkana lamun to iku sak temene kelakuan sapa ar-rajulu wong lanang liyukhrija iku liyukhrija darapun metu sapa rajul fi adabi nafsihi ing dalem belajari tata kramane awak dhewe ne rajul asinina ing dalem pirang-pirang taun sumasinina nuli ing pira-pira tahun. Jadi harapannya itu seorang laki-laki itu selalu berbuat atau keluar itu untuk selalu belajar
terkait tata kramanya dirinya sendiri dari tahun ke tahun. Jadi namanya belajar itu memang betul minal mahdi ilal lahdi. Wa Sufyan bin Unainah radhiyallahu an, saking Sufyan bin Unayyah radhiyallahu ridhoni sapa Allah anhu saking Sufyan bin Uyainah. Allahumma amin. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sak temene Kanjeng Nabi, anna Rasulullah sak temene Rasul Allah sallallahu muga paring rahmat lan sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wasallam lan muga paring keselamatan sapa Allah ing Kanjeng Nabi ing Rasul sama saja. Wa ya Rasul iku al-mizanu timbangan al-akbaru kang agung atau yang besar. Wa alaihi lan iku ing atase Rasul tu'radu diketokaken atau diperlihatkan apa al-asya'u pira-pira suwiji ala khuluqihi ing atase pira-pira akhlake ing atase pira-pira akhlake Rasul wasiratihi lan lelampahane atau lelaku, tapi bahasa untuk Kanjeng Nabi ya lelampahane Rasul wahudahu lan petunjuke Rasul. Fama utawi perkara wafaqo kang nyocoki apa ma ha fama utawi perkara wafaqo kang nyocoki apa maha ing khuluq wasirah wa huda fahuwa mongko utawi ma iku al-haqqu kang bener. Jadi sesuatu perkara yang itu sama atau cocok terhadap akhlaknya Kanjeng Nabi, kelakuan atau lelampahi Kanjeng Nabi, bahkan petunjuknya Kanjeng Nabi, maka itu al-haqqu yang memang betul. Wama utawi perkara kholafa kang nulayani apa ma ha ing khuluqihi wa siratihi wa dahu iku al-batilu batil. Maka sebaliknya sesuatu perkara yang berbeda dari akhlaknya Kanjeng Nabi, lelampahi Kanjeng Nabi atau bahkan petunjuknya Kanjeng Nabi, itu disebut al-batilu, salah, batil gitu, hal yang tidak betul. Itu karena berbeda dengan semua sifat, sikap Kanjeng Nabi. Wa an Habib bin Syahid, saking Habib bin Syahid kola ngendiko sopo Habib bin Syahid libnihi maring anake Habib bin Syahid. Ngendikone apa? Ishab al-fuqaha ishab ngancanono sira al-fuqaha ing pira-pira ahli ilmu agama. Jadi Habib ini bilang kepada anaknya, ishab al-fuqaha temanilah orang yang ahli agama. Wa ta'allama lan belajar sira minhum saking al-fuqaha, belajar apa adabahum ing tata kramane fuqaha. Jadi jangan hanya menemani juga boleh, tapi juga belajar tata kramanya ahli agama ini
fuqaha memang ahli fikih, tapi yang dimaksud di sini adalah ahli agama. Jadi ketika kamu menemani, itu juga kita belajar terkait tata krama ahli agama tersebut. Artinya kita menirukan. Kenapa seperti itu? Fa'indalika mukolamun mengkono sohab menemani iku ahabbu luweh den demeni ilayya maring ingsun min kathirin saking belajar perkara kang akeh minal hadisi saking ilmu hadis. Karena ketika kita itu menemani ahli agama, kemudian kita itu belajar adabnya ahli agama tadi, itu sesuatu hal yang lebih disenangi daripada kita itu banyak belajar dari ilmu-ilmu hadis. Makanya di sini dikatakan adab itu lebih utama. Namanya kitab Adab Ta'lim wa Muta'alim ya. Jadi memang pembahasan ini yang lebih diunggulkan adalah adab. Wa qala lan ngendika sapa Ruwaim radhiyallahu anhu. Amin. Ngendikane ya bunayya ij'al ilmaka milhan. Ya bunayya he anak lanang ingsun ij'al dadekno sira ilmaka ing ilmu sira. Dijadikan ilmu kita itu seperti apa? Milhan ing uyah. Jadikan ilmumu itu seperti garam. Ibaratnya kalau kita itu masak, itu tidak akan terlepas dari yang namanya garam. Jadi kalau nggak ada garam, itu rasanya hambar. Maka ilmu kita itu diperintahkan untuk dijadikan seperti garam. Wa adabaka lan dadekne sira ing tata krama dakikon ing tepung. Jadi jadikanlah adab atau tata kramamu itu seperti tepung. Wa qala lan ngendika sapa Ibnul Mubarak radhiyallahu anhu. Ibnu Mubarak radhiyallahu ridhoni sapa Allah anhu saking Ibnul Mubarak. Allahumma amin. Dawe pipun nahnu ila qalili minal adabi. Nahnu utawi kita ila qalilin maring perkara kang sedidik minal adabi saking adab iku akhwaju luweh butuh minna ketimbang kita ila kasirin maring perkara kang akeh minal ilmi saking ilmu. Jadi dawuh itu kita itu lebih butuh terhadap adab yang sedikit daripada ilmu yang banyak. Wakilalan den ucapaken li imamina maring imam kita. Sopo imamnya Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i radhiyallahu ridhoni sopo Allah anhu saking Imam Syafi'i. Allahumma amin. Gimana diucapkannya? Kaifa iku hale kaya apa syahwatuka utawi kepinginan sira lil adabi maring adab. Jadi dikatakan kepada Imam Syafi'i, apa sih yang
bagaimana sih keinginan jenengan terhadap adab? Maka apa jawabnya Imam Syafi'i? Faqala, moko jawab, apa bahasa? Jawab ya. Faqala, moko jawab sapa Imam Syafi'i, asma'u krungu sapa ingsun bil harfi kelawan sak huruf minhu saking adab. Fatawadda mongko demen apa akboni piro-piro anggota ingsun. Analaha sak temene iku kedue akbo isma'an piro-piro pendengaran tatana ama ngerasa enak opo akboni bihi kelawan harf. Jadi dikatakan Imam Syafi'i menjawab asma'u bil harfi, saya itu mendengar satu huruf dari adab, bisa adab itu ya. Nah, ketika tahu satu adab, fatawadda akboni, maka anggota ingsun, maksudnya Imam Syafi'i, anggotaku itu demen apa? Mendengarkan, terus demen dengan mendengarkan, dengan intinya anggotanya itu merasa enak. Jadi kalau misalkan kita itu melakukan adab, itu ada ketentraman, ada merasa enak itu. Apa yang enak? Ya seluruh anggota seluruh anggota ingsun didengarkan enak, kemudian anggota tubuh ini merasa enak gitu. Jadi kalau misalkan kita tidak melakukan adab, maka tidak akan enak, perasaannya juga tidak enak, didengar juga tidak enak, bahkan tubuh kita tuh responnya tentu negatif. Masih ditanya lagi Imam Syafi'i ini, wakilalan den ucapaken lahu maring Imamina Syafi'i. Imam Syafi'i ditanya lagi, wa kaifalan iku hale kaya apa tolabuka utawi olehe golek sira lahu maring adab. Tanyanya, terus bagaimana jenengan niku, apa yang jenengan lakukan untuk mencari adab? Jawabnya Imam Syafi'i bagaimana? Qala, jawab sapa Imam Syafi'i, iku tolabul mar'ati kaya oleh goleki wong wedok al-madilati kang kelangan waladaha ing anake mar'ah walaisalan ora ana iku laha kedue mar'ah apa ruhu sakliyane walad. Jadi jawabnya ketika ditanya bagaimana kamu itu mencari ilmu. Nah, ternyata mencari ilmu itu seperti mencari yang perempuan terhadap anaknya yang hilang. Jadi rasanya kayak perempuan itu kehilangan anaknya kemudian dicari bagaimana rasanya itu. Walisalaha wairuhu, dan tidak ada kedua mar'ah apa wairuhu sa'liani wala, dan bagi perempuan itu tidak ada lain kecuali ya anak, karena saking merasa kehilangan tadi.
Wa qala lan ngendika sapa ba'dhum sebagiane wong akeh at-tauhidu utawi tauhid iku yujabu netepake apa tauhid al-imana ing iman. Jadi sebagian orang banyak itu mengatakan bahwasanya tauhid itu ya netepi pada iman. Jadi tauhid itu ya wajib beriman. Faman la imana, faman utawi sapane wong la imana kang ora duwe iman. Lahu la imana kang ora iman iku maujud lahu kedue man. La tauhid mongko ora tauhid iku ora ana tauhid iku maujud lahu kedue man. Maka barang siapa yang tidak punya iman, maka dia juga tidak bertauhid. Wal imanu lan utawi iman iku yujabu netepake apa iman asyari'ata yang syariat. Nah, yang kedua itu iman itu ya pasti syariat. Faman la syari'ata lahu la imana lahu. Faman mongko utawi sapane wong la syari'ata kang ora syariat, ora ana syariat iku maujud lahu kedue man. La imana iku la imana ora ana iman iku maujud lahu kedue man. Wala tauhid lan ora ana tauhid iku maujud lahu kedue man. Maka barang siapa yang tidak ada syariat, yang tidak punya syariat atau yang tidak bersyariat, maka gak ada keimanan dan tidak ada pula ketauhidan. Wa syariatu lan utawi syariat iku tujabu netepake apa syariat al adaba ing adab. Faman mongko utawi sapane wong la adaba kang ora ana adab iku maujud lahu kedue man. Iku la syariata ora ana syariat iku maujud lahu kedue man. Wala iman lan ora ana iman iku maujud lahu kedue man. Wala tauhid lan ora ana tauhid iku maujud lahu kedue man. Nah yang ketiga itu syariat itu mesti netepi pada adab. Maka barang siapa yang tidak punya adab, maka yo syariate gak ada, imane yo gak ada, bahkan tauhidnya juga gak ada. Fahadhihi mongko utawi iki aqwalun nabi wal ulama ba'dahu yang tadi sudah dijelaskan. Kullaha ya sekabe hadhihi iku nusyusun piro-piro nas shorihatun kang jelas. Jadi yang sudah disebutkan tadi itu merupakan nas yang sudah sangat jelas. Wa aqwalun lan iku piro-piro ucapan muayyadatun kang dikuataken binuril ilhami kelawan cahayane ilham. Mufsyihatun kang nerangake bi'uluwin kelawan luhure bi'uluwi makanatil adabi kelawan luhure kedudukane atau panggonane adab. Musyarrihatun yang jelasake bi anna jami al a'mali kelawan sak temene pira-pira sekabehane amal ad-diniyati kang bangsa agama iku kol biyatun bangsa ati.
Jadi selain nas yang jelas itu juga ucapan-ucapan. Jadi yang yang dijelaskan tadi itu merupakan akwal atau ucapan-ucapan yang dikuatkan dengan cahayanya ilham, yang mana cahaya itu sakit menerangi terhadap kedudukan adab. Dan nas-nas tadi itu juga menjelaskan bahwasanya semua amal agama, maksudnya yang perbuatan yang berbasis agama itu ya kolbiatun, terletak pada bangsa hati. Kanat mongko ono apa sing ono sebentar. Kanat mongko ono apa akmal au badaniatan utawa bangsa awak, kauliatan atau au badaniatan utawa bangsa awak, kauliatan tur bangsa pengucap, au fi'liyatan lan wa fi'liyatan au fi'liyatan utawa bangsa penggawe. Jadi selain bangsa hati juga bangsa badan, kemudian ucapan, bahkan perbuatan. Iku layuk tabaru ora den wilang-wilang apa syai'un suwiji-wiji minha iku setengah saking amal. Illa ingkana angin lamun yen to ono apa syai' ono iku mahfufan dikepung bil mahasini kelawan piro-piro kebagusan. Illa bil mahasini kelawan piro-piro kebagusan al adabiyati kang bangsa adab, wal mahamidi lan piro-piro penggawe terpuji, perbuatan terpuji, asyifatiati kang bangsa sifat, wal makarimi lan piro-piro kemuliaan al khuluqiyati kang bangsa akhlak. Wa bi anna tahliyatal amali lan kelawan sak temene maes-maesi penggawean atau menghiasi setiap perbuatan bil adabi kelawan adab iku ajilan mongso ngikiki iku alamatun tetenger atau tondo apa kubulahu den trimone amal ajilan ing dalem mangsa besok. Jadi ketika kita itu menghiasi perbuatan dengan adab, di setiap perbuatan itu disertai dengan adab, maka sesungguhnya perbuatan itu diterima di waktu yang akan datang. Artinya Gusti Allah niku nanti jika perbuatan disertai atau dihiasi dengan adab. Jadi adab itu menjadi perhiasan. Wa bi anal adaba lan kelawan sak temene adab iku kama yahtaju kaya oleh butuh ilahi maring adab sopo ta'allimu wong kang belajar fi ahwali ta'allumihi
ing dalem pira-pira tingkah belajare muta'allim iku yatawaqqafu kandhep alaihi ing atase adab sapa al muallimu wong kang mulang fi maqamati ta'limihi ing atase pira-pira makome piwulange sinten piwulange muallim. Karena sesungguhnya adab itu ya memang dibutuhkan oleh orang yang belajar. Walama balawat nang semangsane tumeka apa batul adabi derajate adab ila hadhil martabati maring iki derajat wa kanat lan ono apa madaruka mufassolatihi piro-piro nemu perinciane adab wa kanat lan ono apa madaruka mufassolati piro-piro nemune perinciane adab iku khofiyatan samar. Jadi ketika dicari apa sih rincinya adab itu, bagaimana sih perinciannya adab, yang dikatakan adab itu apa sih, kemudian indikator adab itu apa, nah itu sifatnya masih samar. Narik ni ing ingsun, da'ani mongko narik ing ingsun apa ma perkara ra'aitu kang ningali sapa ingsun bayane min ihtiyaji tolabati saking butuhe pira-pira pelajar ilahi maring adab wa usrit skirori lan elingi bola baleni ngandhep kita labah. Wa usrit skirori tuwakifahum elingi bola baleni ngandhekake tolabah alaihi ing atase adab mana ila jam'i hadhihi risalati maring sekabehane maring ngumpulake iki risalah ila jam'i hadhihi risalati maring ngumpulake iki risalah. Tadzkiratan karena dadi papeling linafsi maring awak ingsun walil qawasyirina lan wong kang memperpendek walil qawasyirina lan wong kang mendek angen-angennya itu. Jadi angen-angennya itu, jadi risalah ini itu untuk pepeling, untuk menjadi ingatan wali wasirina dan untuk siapa? Untuk saya dan untuk orang yang angan-angannya itu pendek, artinya kurang punya paradigma yang luas. Jadi atau yang dikatakan risalah ini yang dibuat oleh Mbah Hasyim Asy'ari
itu untuk peringatan kita sendiri, untuk peringatan orang-orang yang paradigmanya itu sempit gitu. Min abna'i jinsi, saking piro-piro anak sejenis ingsun. Min abna'i jinsi, saking piro-piro anak sejenis ingsun. Wasama itu lan ngarani sapa ingsun ha ing risalah. Jadi risalah ini itu dinamakan apa? Adabul alim wa ta'lim. Jadi kitab ini dinamakan Adabul alim wa muta'allim. Nafa'a muga-muga manfaati sapa Allah biha kelawan risalah fil hayati ing dalem tingkah urip wa ba'dal mamati lan ing dalem sausé mati. Allahumma amin. Semoga Allah memberi kemanfaatan terkait risalah ini untuk tingkah hidup kita dan setelah mati kita tentunya. Amin Allahumma amin. Annahu sak temene Allah iku waliyul hasanati, zat kang nguasani pira-pira kebagusan. Jadi kitab ini diharapkan bisa menjadi atau bisa bermanfaat bagi kehidupan kita semuanya. Al-babul awalu, al-babu utawi bab al-awalu kang pertama iku. Jadi bab pertama menjelaskan apa? Iku fi fadlil ilmi wal ulama'i wa fadlu ta'limihi wa ta'alamahu. Iku fi fadlil ilmi, menerangkan keutamaan ilmu, wal ulama'i lan ulama, wa fadlu ta'limihi lan keutamaane belajar ilmu, wa ta'alamahu lan belajari ilmu. Bab yang pertama ini menjelaskan tentang keutamaan ilmu, menjelaskan tentang keutamaan ilmu, ulama, serta keutamaan belajar atau belajari. Jadi setelah kita belajar, kita memulangkan gitu, mengulangakan. Qala bersabda sapa Allahu Gusti Allah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'i ngangkat sapa Allahu Gusti Allah alladzina ing pira-pira akeh amanu kang beriman sapa alladzina minkum saking sira kabeh. Allah akan mengangkat Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman di antara kalian semuanya. Walladzina lan ing pira-pira wong akeh utul ilma kang diparingi sapa alladzina al ilma ing ilmu. Allah juga akan mengangkat orang-orang yang diberi ilmu, yang diparingi ilmu. Apa yang diangkat? Darujatin ing pira darujat. Maknanya apa? Wa yarfa'i tegese ngangkat sapa Allah al ulama'a ing pira-pira ulama mingkum saking sira kabeh darujatin ing pira-pira derajat. Artinya Allah itu mengangkat para ulama, mengangkat derajatnya para ulama
bima kelawan perkara jami kang ngumpulake sapa ulama minal ilmi saking ilmu wal amali lan amal. Jadi ulama itu seperti apa? Yang mengumpulkan ya ilmunya dan amalnya. Jadi jangan cuma berilmu tok tapi tidak mau beramal. Maksudnya beramal itu melakukan. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu minhuma. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Dawe gimana? Darajatul ulama'i utawi pira-pira derajat ulama iku fauqal mukminina ning dhuwure wong mukmin. Jadi tingkatannya tuh gini, derajatnya ulama itu tuh di atasnya orang mukmin. Ini orang mukmin, terus di atasnya orang ulama, para ulama. Bisa ta'imi ati darajatin kelawan selisih 100 derajat. Jadi tingkatannya itu ulama terus orang mukmin. Itu selisihnya 100 derajat. Mau tawi perkara baina darajaini ing baina darajataini ing dalem antarane derajat lorone iku khamsu mi'ati amin 500 tahun. Jadi setiap dua derajat ini antara ulama dan mukmin itu jaraknya itu 500 tahun. Wa qala lan ngendika lan bersabda sapa Allah Ta'ala hale maha luhur sapa Allah. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Al-ayah. Syahida nyekseni sapa Allah annahu ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana kang wajib disembah iku maujud illa huwa kejaba Gusti Allah wal malaikatu lan para malaikat wa ulul ilmi lan wong kang duweni ilmu. Al-ayah nerusno sira ing ayat. Fabada mongko ngawiti sapa Allah Ta'ala halim hulul sapa Allah binafsihi kelawan awak dhewene Allah wasania lan naping pindhone sapa Allah bimalaikati kelawan malaikate Allah wasalasan lan naping telone sapa Allah bi ahli ilmi kelawan ahli ilmu. Maknanya apa? Bahwasanya Allah itu menyaksikan yang pertama itu ya zatnya Allah sendiri. Yang kedua itu adalah malaikat. Yang ketiga adalah orang yang punya ilmu atau ahlul ilmi. Wana haika lan nyukupi ing sira apa bihadza kelawan iki qauluhu ta'ala apane syarafan mulyane wa fadlan lan utamane wa jalalatan lan agunge wa nublan lan mulyane. Jadi ketiga tingkatan tadi itu cukup untuk dijadikan urutan terkait kemuliaan, keutamaan, keagungan dan kemuliaan.
Jadi yang pertama tadi zatnya Allah, malaikat, kemudian ahlul ilmi. Wa qala lan bersabda sapa Allah Ta'ala halim hul sapa Allah, innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Innama yakhsya angin mestine wedi Allah in Allah min ibadihi saking kaulane Allah sapa al ulama'u piro-piro ulama. Jadi ulama itu takut kepada Allah. Wa qala lan berfirman sapa Allah Ta'ala, innal ladzina amanu wa amilus sholihati ulaika hum khairul bariyah. Innal ladzina sak temene wong akeh amanu kang iman sapa alladzina wa amilu lan nglakoni sapa alladzina as-sholihati ing perbuatan kang saleh. Ulaika mengkono alladzina hum ya ulaika iku khairul bariyah, luwih bagus-baguse makhluk. Sesungguhnya orang yang beriman dan orang yang melakukan perbuatan yang soleh itu adalah lebih bagus-bagusnya makhluk. Ila qoulihi tumeka dawuhe Gusti Allah atau firman Gusti Allah, zalika liman khosyiya rabbah. Zalika utawi mengkono jannati adn iku liman kedue wong khosyiya wedi sapa man rabbahu ing pangerane man. Jadi surga itu akan dimiliki oleh orang yang takut terhadap Allah. Ini maknanya adalah takwa. Karena takwa itu adalah orang yang takut dengan Allah. Fakatawat mongkon jelas nih apa al ayatani, kedua ayat tersebut. Apa penjelasannya? Annal ulama ing satemene ulama hum ya ulama iku alladzina wong akeh yahsyauna kang wedi sapa alladzina Allah ing Allah Ta'ala, walladzina lan utawi wong akeh iku yahsyauna kang wedi sapa alladzina wedi ing sapa ing sinten Allah ing Allah hum iku utawi alladzina khairul bariyati iku khairul bariyati luwih apik-apike makhluk atau lebih bagus-bagusnya makhluk. Yang dimaksud itu bahwasanya sesungguhnya ulama itu adalah orang-orang yang takut terhadap Allah, dan orang yang takut itu lebih bagus-bagusnya makhluk. Fayun tija mongkon nyimpulake apa kias anal ulama ing satemene ulama hum ya ulama iku khairul bariyah. Jadi kesimpulannya bahwasanya ulama itu ya bagus-bagusnya makhluk tuh. Jadi kalau memang Nabi memang tidak bisa diragukan yang paling sempurna, tapi di sini dikuatkan lagi bahwasanya, dijelaskan lagi bahwasanya ulama itu intinya ulama itu adalah bagus-bagusnya uangnya ya uang ulama. Kalau dikaitkan di era zaman kita. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillah man utawi sapane wong iku yuridi ngersakake sapa Allah bihi kelawan man khairon ing kebagusan. Barang siapa yang
menginginkan mantawi sapane wong yuridi kang ngersakake sapa Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan yuwafiqhu mongko mongko maki sapa Allah emang fitine ing dalem masalah agama. Mongko nyocoki sapa Allah ing man fitine ing dalem masalah agama. Maksudnya bahwasanya barang siapa yang menginginkan Allah itu membagusi dirinya, maka Allah itu juga akan tarik kepada seseorang itu terkait masalah-masalah agama. Itu kalau seseorang itu menginginkan kebaikan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al ulama warasatul anbiya. Al ulama utawi ulama iku warasatul anbiya, pira-pira pewarise pira-pira nabi. Karena saking mulianya atau saking lebih bagusnya makhluk khairul bariyah tadi, maka dijelaskan lagi atau dikuatkan bahwasanya ulama itu adalah pewaris kanjeng pewaris nabi. Wa hasbuka lan nyukupi ing sira apa bihadhihi darajati kelawan iki derajat apane majid dan agunge wa fahron lan banggane wa bihadhihi rutbati lan kelawan iki derajat apane syarfan mulyane wa dzikron lan sebutan agunge wa idza kana lan kalane ana apa kelakuan iku la rutbata ora ana derajat iku maujud fauqa nubuwati ing dalem dhuwure kenabian wala syarafalan ora ana kemuliaan iku maujud fauqa syarafal warudati ing dalem dhuwure mulyane marisi litil karobati mare mengkono-mengkono pangkat nubuwah. Wa ghayatul ilmi utawi tujuane ilmu iku al amalu amal bi kelawan ilmu. Jadi disebutkan apa sih tujuannya ilmu? Ternyata tujuan ilmu itu ya untuk mengamalkan. Li'anahu korona sak temene amal iku samrotuhu buai ilmu wa faidatul umri lan faidahi umur. Bahwasanya apa tadi? Amal itu adalah buahnya ilmu dan faedahe umur. Wa naradul akhirati lan sangune akhirat. Jadi amal itu ya sangune akhirat. Kalau punya ilmu tok itu sangune apa tuh ke akhirat? Katanya faman arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilmi. Barang siapa yang menginginkan dunia maka dengan ilmu, kalau menginginkan akhirat maka juga dengan ilmu. Tuh, semua ada ilmunya. Makanya ilmu kalau tidak dilaksanakan, tidak dikerjakan dengan ilmu, maka nggak ada nanti sangu atau bekal untuk akhiratnya. Faman mongko utawi sapane wong iku dzafaro merkoleh
sapa man bihi kelawan amal. Saida mongko bejo sapa man. Nah, maka barang siapa yang mencari amal, maka ya manusia orang tersebut itu bejo, beruntung. Fata iku pot sapa man ing fatahu mongko pot itu putus. Fatahu mongko putus atau pot sapa man hu ing amal khosira mongko rugi sapa man. Maka jika barang siapa yang putus amalnya, maka dia termasuk orang yang rugi, khosir. Walamma dzukira lan semangsane den sebut indahu ing dalem sandinge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa rajulani wong lanang loro, ahaduhuma utawi salah sijine rajulani iku abidun ahli ibadah, wal akharu lan utawi rajul liyane iku alimun wong kang alim. Dan ketika disebut ada dua lelaki, satunya itu ahli ibadah, yang satunya ini adalah ahli ilmu. Qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, fadlul alimi utawi keutamaan wong alim ini alal abidi ing atase ngalahaken ing atase ahli ibadah iku kafadli kaya keutamaane ingsun ala adnakum ing atase luweh oleh ing atase luweh andape sira. Jadi lebih utama mana orang alim daripada orang abid. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong salakakan iku salaka nambah sapa man atau menempuh sapa man torikon ing dalan yatlubu hale golek sapa man fihi ing dalem torik ilman ing ilmu. Barang siapa yang menempuh jalan itu niatnya mencari ilmu, salaka mongko nambah atau menempuh sapa Allah bi kelawan mangkolikon kelawan dalan min turukil jannati saking pira-pira dalane swarga. Maka Allah itu akan menempuh atau memberikan jalan dari jalan surga itu. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, thalabul ilmi utawi golek ilmu atau nuprih ilmu iku fardhotun banget fardhone ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim lanang wa muslimatin lan muslim wadon. Jadi di sini tidak disebutkan yang wajib mencari ilmu itu muslim laki-laki. Enggak, ternyata ada wa muslimatin. Wa talibul ilmi utawi wong kang golek ilmu iku yastaghfiru nyuwunake ngapura lahu maring talibul ilmi sapa kulo sayin saben-saben suci-suci hatta hauti sehingga iwak luh fil bahri ing dalam segara. Jadi barang siapa yang mencari ilmu itu maka akan semuanya itu akan meminta ampunkan untuk orang yang mencari ilmu, bahkan hewan-hewan yang ada di laut. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku hoden budalan isuk sapa man litola bil ilmi krana nuprih ilmu sholat mongko nyuwunake ampun alaihi ngatasi man sapa al malaikat
diparingi barokah sapa lahu keduwe man fi ma'isyatihi ing dalem penguripane man. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku dan budalan isuk sapa man ilal masjid maring masjid. La yuridu hale orang ngarepake sapa man ila ayat ta'ala kejaba ingin to belajar sapa man khairan ing kebagusan. Maka barang siapa yang pagi-pagi itu sudah berangkat ke masjid dan dia tidak mengharapkan sesuatu kecuali belajar kepada kebagusan. Au yu'alimahu utawa mulangake sapa man ing khair, atau niatnya itu mengajari kebagusan. Karena mongko ana iku la kudu iman apa ka ajari haji tamin. Ka ajari haji kaya ganjarane haji tamin kang sempurna. Maka pahalanya itu adalah ibarat seperti orang yang haji dengan sempurna. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-alimu wong alim wa muta'allimu lan wong kang belajar kahadihi hale koyo iki driji min hari saking iki driji wajah malan ngumpulake sapa Kanjeng Nabi bena misabah saking ing dalem antarane driji benedo waladilan driji taliha kang nyandingi apa alati ha ing misab biha iku syarikane sekutu karone fil ajri ing ganjaran. Walau khairan lan ora ana kebagusan bisa iringati ing dalem garine manungsa baktu ing sawise alim. Baktu ing dalem sawise alim wa muta alim. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Uwdu dadi sira iku aliman wong kang alim au muta'aliman utawa kang belajar au mustami'an utawa wong kang ngomongaken au muhibban utawa wong kang demen dari kamare mengkono-mengkono aliman au muta'aliman wala takunan aja dadi sira fil iku al khamisu wong kang kaping 5 fatah lika mongko dadi sebab rusak sira. Maka kamu itu jadilah orang kalau enggak ya alim atau muta'alim atau mustami'an atau muhibban, orang yang suka sama alim dan muta'alim. Jangan jadi orang yang kelima. Orang kelima itu siapa? Orang apa-apa, nggak ada apa-apanya. Bukan orang alim, muta'alim, orang yang mendengarkan atau orang yang suka sama alim atau muta'alim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu belajar sira ala ilma ing ilmu wa 'allimu lan mulangno sira hu ing ilmu anasa ing manungsa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitum riyadul jannah wallahu a'lam bishawab. Rabbi fa'fana